Ya Allah, Pak. Kenean toh. Karepmu ki piye to, Tun? Lah piye ya ora sampeyan ning kono lho, Pak. Ya ning ndi sampeyan ki yo macak kaya arep nyapo ae lho. Bar sunat lho. Bersama gitu. Lah jam piro iki buka bersama? Ya wis nang kok iso bersama ketinggalan kancane. Setengah 6 wis ngene deloken ka lho. Padahal kaya ngono kok setengah 6 lho. Jam 10 isuk. 10. Lah kok iso nang jam Jame mati. Oh no. Oh, kok ora delok-delok. Wis ngerti jam kamar mati pangangge panutan ae lho. ya wingi ki rung mati. Oh, mati. Yo matine wis ketinginane kok sampeyan ae sing ra delok. Wingi lurung mati kok malah mbok grucuk kaya ngene iki. Yo wong laruh oleh sampeyan ngono iki. Wong Cek isa-iso. ngerti ku lho wis jam tengah 6 kene iki buru-buru buka bersama malah Ya aku yo ora ngerti kok. siram kaya ngene iki kopoh-kopoh kaya ngene iki piye. Ya wis ge atus kono masuk angin engko. Paling ini lho ora ngerti.